nalika ana wong perang fisabilillah akhire gugur digambarke nganti jarane melu mati krana keneng tombak mulih rano ora nggawa apa sing mulih tinggal nama iku kang madani ngamal 10 di dina 10 samane riwayat artine ngeten kejaba sing nyembelih jarane lan diutahi getihe dalam artian apa nek wong jenenge wong perang niku modale kejaba senjata nggih iku uga bahan makan nalika akhire umpamane wong iku kok nggih kentekan bahan pangan ning akhire ridho lilo nek jarane disembelih qala dawu sapa al-Faqih radhiyallahu an haddatsana bi rahimahullah haddatsana Muhammad bin Ghalib bi isnadiyan anin ummul mukminin Aisyah radhiyallahu anha anna syaban apa seduri cah nom kana iku ana sapa cah nom sahib samain iku duweni pengrungu wa kana lan ana sapa cah nom idza ahalla iku tetkalane manjing tanggal hilalu dzulhijjah apa tanggal wulane dzulhijjah asbahamo iku isu-isuan sapa cah nom so iman iku wong poso fartafa monggo munggah malah nuli munggah apa al hadis cerita ilan Nabi sallallahu alaihi wasallam marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam farsala monggo ngutus sapa jeneng Nabi ilahi marang canom pada monggo nimbali sapa jeneng Nabi ing canom faqala monggo dawuh sapa jeneng Nabi maya milu kala siami hadhil ayam ma utahe apa yahmilu iku dorong apa malasyami hadil ayami ngatasi poso ana ing iki dina apa sing dorong apa sing marake awakmu tertarik ning ngene poso besar kala matur sapa canom matur ngeten kare Kanjeng Nabi nalika ditakoki Kanjeng Nabi bi abi iku tetep lawan bapak ingsun antau tahin jenengan wa ummi lan ibu ingsun ya Rasulullah tu Rasulullah innaha setuhune ayam nggih demi bapak kula ibu kula ya Rasulullah innaha setuhune ayam ayyamul ma'asyiri iku dina tandha keagungane Allah wa ayyamul haji lan dina haji asa menawa Allah taala isyrika iku yen to nyekutake sapa Allah ning ingsun fi du'ai min dalem doae muslimin kala dawuh sapa jeneng Nabi fa innalaka monggo stune iku kedue sira bikulli yaumin kedue saben bikulli yaumin fa innalaka monggo stune iku kedue sira bikulli yaumin kawan saben-saben sedina tasumu kang poso sira ing yaum adlamiatin apa ngimbangi ganjaran adlamiati rokobatin apa ngimbangi ganjarane merdekake budak apa ngimbangi ganjarane merdekake 100 budak wa miati badanatin lan sedekah 100 unta badana wa miati farosin lan 100 jaran tahmilu kang ngemot sira alaiha ing atase faros fisabilillah ing dalam sabilillah fa idza kana mongko tetkalane wis nemu yaumut tarwiyati apa dinane tarwiyah falaka mongko kedhe sira fiha ing dalam tarwiyah adlu alfi raqabatin utawi iku ngimbangi 1000 budak wal fi badana lan 1000 unta badana wal fi farosin lan 1000 jaran tahmilu kang ngemot sira alaiha ing atase jaran fisabilillah ing dalem sabilillah
Faida kana mongko tetkalane ono faida kana mongko tetkalane wis tinemu yaum Arafah apa dina Arafah falaka mongko kedue sira biha kelawan Arafah lu alfai raqabatin utawi ngimbangi 2000 budak wa alfai badatin 2000 untuk badana wa alfai farasan 2000 jaran takmilu kang nemot sira alaiha ing atase faras fisabilillah ing dalem sabilillah wa ta'i poso Arafah siamu sanataini iku kaya poso 2 tahun sanatan apane taune qablaha sedurunge Arafah wa sanatan lan setahun badah ing dalem sak badane Arafah. Ummul Mukminin radhiyallahu an panjane dawuh ana siji wong lanang kanom kang ali sama tegese ali ngrungokake dawuh-dawuh penting gatekke neng-nengke bahasane nek cara tiang ngaji perhatikan betul nggih nalika ana keterangan wong iki yen metu tekan tanggal 1 Dzulhijjah nuli poso mulane alhamdulillah jangan mungkin diposo nggih alhamdulillah boten soalnya rapate betah ngeleh mulane sampean ki bingungi sampene kon korban ra kuat nggih poso rasa jalukane anggere kesetat dadi wong sing korban untuk ganjaran gede tapi wong pengarep-pengarep mawon nggih kenging kan ngata nggih sing penting awak dhewe ngerteni tentang kemuliaan 10 dina tenggene awal Dzulhijjah nggih sehingga napa ingkang dipun crioske dening Ndoro Aisyah tentang wonten canom sing gatekke keterangan-keterangan bagus akhirnya angger teko tanggal 1 besar poso ngeten nuli pasane wong iki rame nggo teko marang Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam nggih dadi kabar nek ana canem ngoten niku mboten sekedar napa nggih jare kabar sinambe ora saking mbok bakul mboten ngoten iki nggih napa nggih rahasiane langit akhir mudhun crita nggih dikrungu dening Kanjeng Rasul. Nuli Rasulullah nimbali becanom iku sawise ngadep dangu. Canom ditimbali dening Rasulullah. Barang ditimbali didangu dening Rasulullah. Apa sing ndorong sira hingga sira poso dinane Dzulhijjah? Canom mau matur. Bi abi anta wa ummi ya Rasulullah. Dinten sedaya niki dinten ramenipun tondo-tondo agamanipun Allah lan dintenipun ngibadah haji. Kula ngajeng-ajeng sanget mugi-mugi Allah nderekaken kula katut wonten ing doaipun para muslimin ingkang sami ngibadah haji krana rungrung mangsane gak kuat budal haji. Ya kula jenengan iki wis rumangsa ora kuat budal haji, poso rasa-rasa engko nek bodho ya ora gelem korban. Mulane tentang kesalahane awak dhewe nalika memahami kesunahane korban nggih rata-rata niku kan wong nek wis tau aku kondone kan wis tau aku padahal hakikine kesunahane korban niku tumrape wong sing mampu nggih nek duit dan ora di duit ya ora ngeten. Terus akhirnya bareng Kanjeng Nabi diaturi dening canom sing didangu kala wau Kanjeng Nabi dawuh ngerti yo sira iku saben poso sedina oleh ganjaran kang imbang karo ganjarane wong kang merdekake 100 budak lan sedekah 100 unta lan ganjarane sedekah 100 jaran kang dimomoti ana ing perang fisabilillah. Jadi jenengan poso tanggal 1 besar ya sampai tanggal 7
niku saben dina jenengan padha karo merdekake budak 100. Sampeyan uga padha karo sedekah onta 100, uga padha sedekah karo jaran 100 sing jaran iku wau dibebani dimomoti bahan-bahan makanan kanggo perang fisabilillah. Yo ana kalane momotane, yo ana kalane persenjataan, tombak, pedang dan lain yo ana kalane bahan makanan. Dari tanggal 1 sampai tanggal 7 krono nek tanggal 8 iku mengko diarani dina tarwiyah. Nek tanggal 8 Dzulhijjah ana ing dina tarwiyah iku sira oleh ganjaran kang imbang karo merdekake 1000 budak. Nggih 1000 nek hari-hari biasa 100, ning nek tarwiyah 1000. Padha karo sedekah onta 1000, padha karo sedekah jaran sing dimomoti kanggo keperluan perang fisabilillah akiye 1000. Tanggal pinten? Tanggal 8, berarti sok dina apa jan? Wis Senin. Potongane ini ya temenan ora nggih. Jadi Senin niku tarwiyah nek kangge taun iki. Ngoten niku dobel ganjarane. Ora napa jenengan pas poso teng dini Yaumul Isnin iku uga disunnahke dening Kanjeng Nabi. Wis ra itung sampean, ra ketung. Nggih. Yen manjing dina Arafah artinya tanggal 9 Dzulhijjah. Sira oleh ganjaran kang imbang karo merdekake budak 2000. Padha karo untuk ganjaran sedekah 2000 unta. 2000 jaran jaran sing dimomoti keperluan perang fisabilillah. Jadi ora kok sekedar 2000 jaran niku mboten, ning jaran sing dimuati kepentingan utawa keperluan kanggo perang fisabilillah. Ora kok perang karo sing mboten sabilillah mboten. Nggih. Poso dina Arafah iku kaya poso 2 tahun. Setahun sedurunge lan poso setahun sabadane. Mulane sampeyan nek sesuk dina Selasa kok poso, sampeyan sok ndaene ora usah poso. Krana wis padha karo poso setahun. Nek menawa sampeyan digitik karo malaikat kombu digitik, iya jan tak gitik jeden. Ngeten nggih. Nggih mboten ngeten, soalnya tikete kesunan niku nunute karo kewajiban. Ora kok peh nek bahas besar, bahkan nek Ramadan ganjarane malah ngluwahi niku. Tapi ngene iku kula jenengan niku kudu genaon dalam arti apa? Latihan nalika ngibadah, contohnya wau poso besar iku gak kok krana kepengin diganjar dening Gusti Allah, ning kepengin untuk ridane Gusti Allah. Nggih. Tarwiyah. Aku arep nindakake napa ingkang dipun dawuhke dening Kanjeng Nabi. Betul. Niku ridane Gusti Allah. Karena napa kok mau diridane Gusti Allah? Nikmat ridho dening Gusti, nikmat entuk ridane Gusti Allah niku mangke walesane nggih
ora ana liya kejaba meruwi apa kang dadi zatihe Gusti Allah besok tenggene swarga. Mulane ora ana nikmat sing paling mulya, paling indah, paling utama kejaba meruwi zatihe Gusti Allah. Lah zatihe Gusti Allah iku piye? Ya ora ero. Nggih. Mulane balik tenggene keterangan golek ana pangeranmu nek ketemu iku dudu sing penting mudiri ridho. Soalnya nek men ganjaran wae. Soalnya kadang-kadang kula niku isine ngeten. Nalika kula meruwi nggih kiai ceramah sing dikedepankan niku engko bakal nek swarga iku bakal untuk midodari. Nggih, sing mripate blolok-blolok napa niku salah mboten? Mboten keterangan niku mboten salah, pancen leres ngoten. Nggih, mulai ngombe arak. Oh isine niku nek ngenten, akhire do dikomeni wong nang nggone Facebook iki lho. Corona are wah iku swargane. Kan ngeten nggih. Ngoten niku nek do ngece-ngece karo bola balawi. Terus kiai-kiai sing ngeri napa mesum ngoten niku nggih. Komenane kan ngoten, wah wis kesusu kepengin kok midodari mulane santrine dipangan. Kepengin ndang ngombe napa arak mulane do ngombe arak. Mulane ben menghindari ngoten niku kula jenengan nggih usahane nalika urip sing kanggo ibadah ora ana liya sing dituju mung ridane Gusti Allah. Ngoten nggih, usaha wong usaha mawon kok. Lah nek akhire dihasilke Gusti Allah ya alhamdulillah nggih matur nuwun, paling mboten kanbon usaha manggon teng pundi? Manggon teng ngene ridane Gusti Allah. Waruya fi riwayatin ukhra wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah.